Mbakyo Harjo Wilujeng menggah rawuh panjenengan sami. Wontene panjenenganipun Sugubul Bet mboten kawa matur ing mriki kula minangka cundakane ngatur miwah talanging basa. Sepidah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah. Sak sampunipun panjenengan sami kepareng pinarak lenggah saking sauntawis. Kula atas nami kulawarga kepareng nyadong paksama ingkang kathah. Awit sak rawuh panjenengan sami ing kalenggan menika tansah amanggih samudayanipun swasana ingkang kirang hanuju krana utaminipun kadang kita hamong tamu sakukuban anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang ramah atur palenggan kirang pernah atur pasegahan namung sederhana sanget wesi ngatur aruh lan sukuh ingkang sarwa iwuh kula atas nami keluarga namung nyuwun pangaksama ingkang kathah. Wontenipun sing pahargyan ing dalu menika mbok bilih panjenengan sami sampun sami ngawuningani bilih panjenenganipun Bapak Suroto Saribit Ibu kepareng mahanani swasana ingkang langkung penting inggih menika ngijab kabulaken Kang Putri inggih menika Rani pikantuk Mas Agus Setiawan keranten donga saha pangestu panjenengan sami mugi-mugi anak kula temanten sekalian tansah anggenipun omah-omah sageta guyub rukun ayem tentrem ijab sepindah kanggo saklaminipun ngantos kaken-kaken ninen-ninen Allahumma amin. Saklajengipun kagem hambirat sepining swasana ing wekdal dalu menika panjenenganipun Bapak Suroto Saribit Ibu badhe anggelar ringgit wacucal sedalu natas ingkang badhe dipun tindakaken dening panjenenganipun Ki Dalang Sabdo Utomo. Keranten badhe anggelar lelampahan Bimo Bungkus. Menapa to mendhet lelampahan Bimo Bungkus menika sakedhik kula ungkap maksudipun mendhet lelampahan Bimo Bungkus menika lahiripun Werkudara. Sakmangke sak sampunipun lahiripun Werkudara badhe dipun pundhut prasastinipun utawi katiasanipun ingkang ing mangke badhe dipun gelar dening panjenenganipun Ki Dalang Alek Sabdo Utomo. Pramila kula suwun dhateng para rawuh sami ing dalu menika sinambi tirakatan sedalu natas ugi dipun wontenaken dorpres menggah rawuh panjenengan sedaya. Kula suwun mangke kersa menikmati hidangan hiburan ringgit wacucal ingkang badhe dipun tindakaken dening panjenenganipun kadang kita Ki Dalang Alek Sabdo Utomo. Saklajengipun penyerahan tokoh ringgit wacucal dhateng panjenenganipun Bapak Suroto sekalian Bapak Margiono kersa dhateng. Oh nggih monggo.